neng lapangan nggawa luntas muga-muga kabeh tamu undangan utange ndang lunas. Sing neng jaba amine buanter utange akeh ketoke. Mekar apa BRI. Nggih, alhamdulillah kompak. Wah, percaya tenan lek teng Pates Campur Darat ini memang posisinya strategis untuk seniman seniwati budayawan nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Guyub rukun kompak sedaya nggih rawuh niki luar biasa wonten daleme Pak Bu kalian Bu Kamtik Pak Budiono. Wah, gara-gara duwe kolam puluhan nih akhirnya ya duwe acara ya geyeden ngene iki lho alhamdulillah. Heeh. Kolame kuwatah Pak Budi. Nggih. Niki sakderenge bahas kolame Pak Budi. Nah. Monggo niki langsung ditanjake sindene setunggal mboko setunggal timbangane selak kewengen ya Cah ya. Ya, nggih. Monggo niki katuran jumeneng sindene ingkang angka setunggal sesarengan kanca-kanca MMT Campur Sari San Audio katuran jumeneng Mbak Silva Maulita. Yeho. Yehe. Mbak Lita sugeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Nyapa to kok panjenengan tak timbali luwih dhisik iki nyapa. Ten apa? Sebabe kan warga lokal gitu. Iya, nggih. Omahku jane wadoh dhewe, Mas. Wadoh dhewe. Wadoh dhewe. Jogja. Jogja. Jujuk saja. Jujuk saja. Infone ora enek sekilo wis teko iya ta. Ora enek 500 meter tidak ada. Alhamdulillah Mbak Lita. Nggih. Dalu niki kula panjenengan saged sowan ning dalemipun Bapak Budiono. Ugi Bu Kamtik. Nggih, bos kolam Mas. Bos kolam. Bos iwak. Iwake sak arat-arat. Teng pundi-pundi. Teng pundi-pundi kolame wonten insyaallah engko awake dhewe ya digawani kolam. Lho, piye lek nggawa iwake Mas? Isine kolam. Isine kolam. Nggih, sak rombongan iki mengke lah tenang. Diparingi iwak. Iwak Sak pira Mas? Ya sak tekem tok. Anak. Dalu niki sesarengan MMT Mbak Lita. Nggih. Niki menghibur Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu punika. Nggih dalam rangka hari bahagia pernikahan Mbak Krisma dan juga Mas Danang. Nggih, pernikahan. Nggih, diaturne Mbak doane apa untuk kedua mempelai? Ya nggih, saderenge disapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu para tamu undangan sing sampun rawuh. Terima kasih doane nggih. Sakniki gantosan kula sing mendoakan kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah barokah. Amin. Enggal pinaringan momongan yang soleh dan solehah. Amin. Rezekine kathah barokah lek turah-turah. Amin. Saged tindak wonten Mekah Madinah. Allahumma amin. Oh, sing buri banter dhewe muga-muga ndang cepat rana. Amin. Budal dhisik ning Mekah. Bareng-bareng ya. Amin. Tenan iki istimewa apa ki jenenge lek ngomong ning Rembug bab doa ya Mbak Lita ya. Nggih, Mas. Iki asline iki nyapa to Bapak Ibu kok rawuh iki ya mek sing diarep-arep ki doane. Doa restu ya to. Dadi Pak Bud karo Bu Kamti ngundang kabeh bolo-bolo dulur-dulur sedaya
diaturi ulem utawa undangan ki saperlu nyuwun doa pangestu. Heeh, lek perkara becek utawa piye wis ora mikir. Pak Bud karo Bu Kamti ora mikir. Dan merekatkan silaturahmi ya Mas. Sing penting ki doane. Nah, tapi lek ora becek kebacut. Ya ngono. Diaturne tembange Mbak Lita. Nggih, monggo niki sesarengan MMT ugi malam hari ini siarkan langsung bareng teman-teman Kontreng Pro video shooting. Nah, lumantar streaming YouTube. Live Mas. Live. Aja aneh-aneh iki aja neko-neko lek live. Ben lek aku malah tak nekak-nekakne. Engko lek teko ngomah ra entuk lawang piye? Ora entuk lawang, nggawa lawang dhewe. Nyapo ora kurang akal aku kok. Oke, monggo diaturke tembange sesarengan MMT Campur Sari ugi kaca-kaca saking Sun Audio matur nuwun bolo-bolo. Nah, nggih. Ada Mbak Silva Maulita. Nggih, diparingi langgam rumiyin nggih, Mas. Sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Sare. Bapak Ngasut, sugeng dalu. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wanyu janji matan sasumipat jroning kalbu dosa sono papujanku tak jaluk citra janji dong sira wong marak hati rino wangi aku tansah baleni mah aku. Aku ndak seneng, aku ndak suka. Kopine apa orang teko to, Mas? Aduh kok mbukur teko bangus wates kene ndak senggaki nyapo karepe. Ndak isin karo sing ngelungi sego mang to. Hei. Tulung rombongan. Kompak. Nggih. Yo. Isin. Malah kayak supporter bal-balan. Kompak kok Mas tapi Mas. Ya wis lumayan. Kledang kait teko
anu Pripun? Arnila lancang. Nyapa Mas? Enek aku ngebor ning kene kok didulit bokongku. Kowe ternodai aku ngene iki. Dan lek mundulit karo apa kuwi, Mang? Karo apa kuwi, Mang? Loh, aja karo kuwi. Lah jaluke karo apa Mas? Tangan ngene. Yo atitno. Aku kok gedeng aku. Klidang kait teko pranyata sini tetap sidra bisa sak ora bakal lali